Ciki batin tenan duwe omah sing ra berisi bakat tresnan bakat kasilan sayang mau kerana ente-enteng tengah bumi tetes embun singan jani
saben wayah wengi mikirno isi ati apa tenan tresno iki dadi siji mantep panggonku mikir ra ono sithik kuwate crita iki bakal apik keukir yakin aku tenanan sumpah yang janji iloku tes tenan kurangku sepurane jenanan ini sayang titip rogoku titip rasa tresnoku seneng iki mung kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku lintang suwon ngancani suwon sampun nyaksani padangi dalan sing taliwati citrane ati Gusti pun ngrampungi yakin aku tenanan sumpah yang janji iloku tes tenan kurangku sepurane jenanan ini sayang titip rogoku titip rasa tresnoku seneng iki mung kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku lintang suwon ngancani suwon sampun nyaksani padangi dalan sing taliwati citone ati Gusti pun ngrampungi kurangku sepurane jenanan ini Mas Dalem aku metekon teko apa to yang tiku ha teko piye liyane sawah mobil tanah emas-emasan wis pokoke kuwi kira-kira apa maneh sing dikarepe wong wedok sawahku kabeh aku ora duwe lah liyane kuwi apa ana ya wis lah sing penting katresnan sejati saya siap Cahayu oke aku harap menuruti itu oke
Ya, Katresnan sejati. DJ Musik asal Mas. bersama Tiara Amora. Mas Marji. Tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning tengah wengi nambahi kising ati iki pepu jana ketine ngendi wong manis kang tak anti-anti. Siap iki, persiapan iki. DJ lo iki Mas. Iya siap, DJ Musik. Wis siap goyang. Siap goyang. Ya. Goyang. Ya, jan serit plus asa iki. Wong bagus aja sirana. Aku tekan gandong tresno.
Manggi Rahayu. Ya. Iya. Iya, ngene iki biasane tangi turu ngene iki terus iya kopi ya. Dok, kena kopi. Mas Nduk, kene kopine. Iya sayang. Iya. Iki toh. Iya, iki kopine apa? Capek kamu. Kopi hitam toh ya? Iya hitam gak ada susunya. Iya, engko nanu dipasang dhewe ya. Iya wes. Cekel lagi, aku Iya, stok tak cekel mic cekel lho, Robin. genje wes. Aduh Iya, apa kuwi? Iya, kopi ya. Gimana? Oh, pahit toh kopimu iki, nggih. Kopi piye toh iki pahit ge? Aku udah buat yang manis tadi sesuai Udah buat request. yang manis mana Manis, gak enak, kan? gak enak pahit. Enggak. Gak wis ora coba pindho-pindhone gawe kopi pahit ngene iki, ndak penak ning keluarga. Balik nang kono, kopine. Ya wis, aduh nyantol. Udah tuh sayang jangan marah-marah terus tuh lo. Ambung sik. Ya. Hah? Nah ngono. Delok wong akeh ora penak. Alah yo. Iya. Congyang. Keroncong. Gayang. DJ Production Asoy. Ojo nesu-nesu terus lo mas. Demo kopi pahit kowe nesu. Manis oh. Ruwono iki lho. Anggar Gawe. nyanyi. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo mecucu emanen paras bakusmu gak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mau kepiye carane. Ngapusi. Sing bener iki. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun nono ngancani ning saben dina. Aku wis gak marah iki. Tenane. Tenang wis gak marah. Wis gak marah. Sing penting sesone nek gawe kopi aja pahit-pahit ya. Ya, sepurane mas. Iya. Minta maaf. Iya, saya musik. Ya. Congyang Asoy. Keroncong gayang lagi. Sikat. Sikat.
bakal koyas najan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina. Si Katrin bareng si Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku, tapi aja sumen ono dina liyane bakal tak upayake kon kepiye carane. tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal koyas najan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina. Champion DC Production Aksai. Terima kasih Ari. Sama-sama Mas. Mas, Dalam aku metekon. teko apa to? Yang tiku, ha? Teko piye? Liane sawah, mobil, tanah, mas-masan, wis pokoke kuwi. Kira-kira apa manis sing dikarepi wong wedok? Sawahku kabeh aku ora duwe. Lah liyane ku apa ana? Ya wis lah. Sing penting katresnan sejati. Saya siap. Cahyo, Oke. aku harap menuruti itu. Oke. Ya, Katresnan sejati. DC Musik asoy Mas. bersama Tiara Amora. Mas Marji. Janji tresno disakseni, lintang-lintang ing tengahing wengi. Ati kang nandhang asmara, Gusti kula paringa usada. Rembulan ning tengah wengi nambahi kising ati iki. Pepu janang ketine ngendi, wong manis kang tak anti-anti. Asoy. Surit, main surit Mas. Wong bagus ojo sira nelongso. Aku tekan gendong tresno. Lalangan asmara gawe sewu rasa, nambani atiku Iya, tambahan. Riyano Kang Mas tentremno atiku. Aku saja ngopeni sliramu. Ku bisa ketemu tresno suci manggil rahmu.
ngenteni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada sikat rembulan ning wayah wengi nambahi kekisih ati iki pepu janati mendi wong manis kang tak anti-anti Yara Amora Mas Marijo Rip Asoy. Ayo Mas. Ya siap iki, persiapan iki. DJ lo iki Mas. Iya siap, DC musik. Wis siap Asoy. goyang. Siap goyang. Ya. Goyang. Ya, Jan Serit plus Asa iki. Wong bagus aja sira nangso. Aku teko gandong tresno. Langan asmara gawe siwuroso. Nambani atiku siwang. Kang Mas tentremno atimu. Aku Asik. Wes ya, Mang Rahayu. Ya,